Purwakanda Rohapsari rerengganing prabata endir kang mara sowan sigra tandang sang wirayuda. Kapiraku renakul kinambet kabeh sumangapro sanggegara ngalasa sumine karo utek promiwa kata sumilae dirgantara wedani wasira yutra manuman malumpat sampun praktek witing nangga
Alhamdulillahirabbil alamin. Matur nembah nuwun nadyanto jawabe salam mek katune tok sing banter mboten napa-napa. Kula bali malih nggih. Nggih, monggo piringe dipun salah riyen. Waduh ketemu juragate truk. Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, matur nuwun ingkang jawab salam kula dongakne kathah rejekine. Sehat badane, panjang umure, lunas utange. Sing kari amine buanter tek duwa. Matur nembah nuwun. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin Sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajmain amma ba'du. Ingkang kawula hormati, ingkang hamengku ganti dalu menika panjenenganipun Bapak Kasiman dalah Ibu Eni Listiana, ugi ingkang kawula hormati pinanganten sarimbit Mbak Tantri Yuliana sarjana terapan keperawatan kalian Mas Satria Yoga Ardiansyah sarjana peternakan, ugi ingkang kawula hormati tamu undangan ugi keluarga agung ingkang sami rawuh dalu menika. Ingkang sepisan monggo kita ngaturaken puji syukur wonten ngarsane Allah taala ing dinten rineng kalenggan menika kita saged kempal manunggal nyawiji saged angrawi pargian ingkang agung menika wonten dalemipun Bapak Kasiman dalah Ibu Eni Listiana kanthi mangayu bagya dawuhipun pinanganten Mbak Tantri kalian Mas Satria ugi midhangetaken campur sari Surya Buana. Yuk kita panggilkan artis yang pertama. Yuk ada Gita Plung Surya Buana lah sumangga. Sugeng dalu nak kita. Ya. Kene-kene wong ayu. Bapak Ibu ora kok bengak-bengok. Engko tak boleh nakal, ya. Pinter. Kowe lak pengen nesu, pengen gak nesu nyawang iki. Rembes ya. Hei, kok turu tuh malah nyanyi diterusne. Mboten aku ngenteni Mas Bambang. Oh gitu. Sudah. Anyar bayake anyar. Pote. Wis to bos kon iku longgo ae lau wis. Sakne mripate cakep. Acik ngojo to ngawur. Lanjut ya Mas. Iya, bacotke to. Sabda
Sudah. Loh, Ya matur dhisik sampun Bapak Ibu ngono, ora kok blunus ae ngono kuwi. aku isin. Lho nyapa to isin? Suwira tanggapan. Gak. Lah nyapa? Sika melu. Ora apa-apa, ngaku dhewe ya suwira melu. Tenange lho, ngaku ya bendina absen. Matur nuwun sik. Ya. Matur nuwun Mbah, Pak Ibu, danten nggih. Niki napa dress code sami to putih ngoten lho. Endi to? Lho iya to. Aku ki. Lah kono lek nganggo putih lek ayu kulite putih. Lah aku kon gawe putih kok telek cecak lho. Wong ireng kon gawe. Ireng nek putih ae Mas. Lah iya, makane aku lek kon gawe putih mohku ya ngene iki. Oh alah ya wis ngono, sing nyoteng aja nyoteng Mas Bambang, Mas Wes keprana ya kabeh. sarene gambarku weli. Malah kok cokot uneng. Nek malah elek itu Mas. Ora apa-apa wis ala ritek. Nggih sanisan donya no. Nggih. Iya. Sampun nggih. Nggih. Ngono tok gak ndongane nganteni. Oh iya. Mantannya Mbak Tantri sarjana terapan keperawatan. Kalian Mas Satria sarjana peternakan. Lah, gak iso ngomong. Ya wis Mbak Tantri karo Mas Ya, Satria. buat Mbak Iya. Tantri kotak sama Mas Satria baja hitam semoga Iki dudu Mbak Tantri ben, duduk Mas Satria sing apa? Baja hitamnya dudu. Oh, bukan. Dudu beda. Mbak Tantri tok. Duh. Toke rasa diwehi. Mbak Tantri toke gak usah diwehi. Mbak Tantri. Mbak Tantri semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Terima kasih sekali, semoga satu untuk selamanya, jangan sampai yang lain-lain ada di hati kamu. Terima kasih. Terus ya Mas. Ya, kebanteran laku meluntir lambene. Nggih, matur nembah nuwun kalau Mbak Gita sampun ngaturaken tetembangan nggih menika lewung katur kagem sedayanipun tamu undangan ingkang sami rawuh. Menika tamu undanganipun dibagi kalih nggih Bu nggih. Wonten sing sebelah ngajeng, wonten sing mriki. Ya nggih. Aduh sing ning ngarep ra ketokno iki. Ah, monggo Bapak Ibu. Lek pengen mirsani monggo mriki. Waduh, lah iki bintang tamune wis rawuh. Nduk. Aduh, lintang Kairo. Lintang Kairo. Lah yo padha lah aku ki bedane cah loro iki. Kene-kene nak lintang Kairo. Ya, ya. Dalam lawe lek cocok ngeten iki, Pak. Ngaten lho Pak Tok. Apa Mas? Pak Totok iki. Pak Totok. Totok, Ki Totok. bapake Ki Dalang Willy. Pak. Oh, gitu. Sing wong oh alah yo ngadeni barang nggih. Niku napa Pak? Kopi napa teh? Ki kopi, Nduk. Kowe Kopi. njal apa? Banyu aki? Teh. Heh? Bebek. Ya, walah timbo to. Dalam nggih. Jajane Mbak sing nyanyi, Mbak Raras. Iki ge, Makasih. iki ge apa to iki? Mana. Ini punyaku. Sinden apa malam panganan. Tahu tuh bilang dari Beh. Mau sih ya. Mau minta. Enggak. Kamu mau minta enggak? Ya mau nanti ya. Ya, nanti aku request teh ya. Ya, sik wis didekek sik. Oh ya. Sinden kok wotong-wotong tas kresek. Ngono kuwi kene. Ya, iki ngaturke puji syukur ana ngarsane Gusti ya Alhamdulillahirabbil ta. alamin. Awake dhewe saged marak sowan Nggih. wonten tlatah Panceran Ngancar. Panceran. Ana Ngancar. dalemipun Bapak Kasiman LMDH dalah Ibu Eni. Bapak Kasiman kalian Ah, Ibu Bu Eni. Eni. Nggih matur sembah nuwun Bapak Ibu. Mengku Gati ya Nggih. kuwi resepsi no Resepsi, acarane nggih. Mbak Tantri kalian Mas Satria. Mbak Tantri dan juga Mas Satria. Bengi iki manggulan Manggulan. utawa midodareni. Apa ya Mas? Jadi temune iki sesuk saiki Oh. tirakatan jenenge kuwi lelekan ya kuwi diparingi tetenger midodareni utawa manggulan. Oh, berarti besok main di sini lagi kita? Sesuk Enggak? ora sesuk dhewe ning Semanding. Oh, ngono. Jadi acarane sesuk ki temune ijabe sesuk. Tapi tamune pun kuatah nggih Mas. Lho iya ngene iki adate ngene iki Oh, no. ngaten. Kanthi pangajab sesuk mantene ben ayune kaya widodari. Ah, kayak saya. Yo lek kowe Betari Durga. Mojo to Mas. Dadi yo Nggih, dongakne manten yo Yo. Mas Heeh. Bambang. Yo Teraras. Untuk Mbak Tantri dan juga Mas Mas Satria. Satria. Ya. Semoga sakinah mawadah warohmah Amin. dan juga barokah
Amin. Semoga dilancarkan rezekinya ya Mas Bambang. Iya Dek. Semoga segera diberi momongan yang soleh dan soleha. Iya Dek. Semoga selalu berbahagia. Iya Dek. Semoga cinta dan kasih sayangnya sampai mau memisahkan. Amin Dek. Aduh. Amin ya Mas. Iya Dek. Semoga Ternom. kok gitu. Dongane sing apik-apik kanggo mantene Mas Bambang. Oke. Damel Bopo Kasiman. Bopo Kasiman ugi Ibu Eni. Nggih, mugi-mugi kabul kajate ya Mas Amin, Bambang amin, doh amin, kebilaine cedhake rezekine. Amin, amin. Mugi-mugi panjang umur, Amin. paringi sehat bagas waras, Amin. murah rezekinipun. Amin. Sampun nimbali campur sari Surya Buana. Oke. Nggih. Sampun Mas Sampun Bambang, Diraras. matur sembah nuwun. Inci. Bacan. Matur nembah nuwun Dik Raras Kawiryan ingkang sampun ngaturaken Bratasena katur kagem sedanipun ingkang sami rawuh. Dalu menika anggenipun Surya Buana marak sowan dipun sengkuyung kalian Marvel Audio wonten Fajar Lighting D3 atau D3 Lighting ugi dalu menika dipun siaraken langsung melalui channel YouTube-nya Surya Buana Official kalian Pak Cip Andum Suko dan juga teman-teman yang lain. Matur nembah nuwun kagem Bapak Ibu pemirsa Pandemen Campur Sari Surya Buana yang menyaksikan streaming lewat channel YouTube-nya Surya Buana Official kalian Pak Cip Andum Suko dan channel YouTube yang lain. Matur nembah nuwun dan sugeng mirsani. Mohon maaf tidak bisa menyebutkan satu persatu komen panjenengan semua. Matur nuwun. Tolong like, komen, subscribe dan share kagem Surya Buana Official Pak Cip Andum Suko dan yang lain-lain. Matur nembah nuwun. Ya, nanjake waranggono bareng Mbak Raras ngidul adoh parane yuk wonten Tia Boji Surya Buana Marvel Audio lah sumangga. Selamat malam Tia Boji. Selamat malam Mas Bambang. Oke. Dewa mikire kan. Ora, tes. Surya Buana. Wanodyayu utama ngambara roming kusuma mulan lan pronto gawe sangsa menolong esam mulir pahe maju lindri nyawa esu dasar lancir kuning anggugah rasa tresnoku Surya Buana Campur Sari Rezeki Kedirijo. Ada Marvel Audio Kerja bareng Jadi Galek Dek Matur thank you Jo. ayo cok Ayo dek, ayo dek, ayo dek, ayo.
Puspita Nala. Puspita Nala, Puspita kuwi kembang Nala kuwi ati. Berarti kembangnya hati. Muga-muga Mbak Tantri karo Mas Satya tetap berbunga selalu hatinya. Amin. Bisa mengarungi bahtera rumah tangga ya, Nak. Betul. Ya. Semoga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Enggal-enggal diparingi momongan enggang soleh lan solehah. Amin. Nanti kalau udah banyak uang nanti buat naik ke Mekah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Iya, Iya, Mas Bambang. Al-Baqarah. Al-Fatihah. Nggih, niki mau wonten dalemipun sinten Mas Bam? Saya tak arep muni Al-Fatihah Al-Baqarah. Dalemipun Bapak Kasiman. Bapak Kasiman. Dalah Ibu Eni. Cek. Terus apa nang mbok butuhke? Ndak roh. Ki Mbak Tantri ki NS sarjana. Tantri, Juliana, dan juga Mas Satria Yoga Ardiansyah, SPT. Sarjana peternakan. Oh ngono. Berarti iki STR iki apa? Sarjana terapan keperawatan. Oh berarti merawat Mas Yoga. Yo, Mas Yoga terus duwe raja kaya sing akeh. Amin. Dadi sarjana Nakan. Sudah ya Mas Bambang. Oke. Semoga bahagia selalu. Amin, ya. Amin rabbal alamin. Iya. Aku duduk dulu ya. Ya, duduk Terima dulu. kasih. Iya. Annyeonghaseyo. Kamsahamnida.